Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Alhamdulillah, kula muji syukur dhateng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa dalu menika kula sampeyan saged kumpul wonten alun-alun Kudus kanthi ngrungokake pengaosan. Mugi-mugi amal kula sampeyan sedaya oleh ridane Allah Subhanahu wa taala, oleh syafaat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oleh barokah lan karamah Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Dumateng para bapak, para ibu, wau para kiai-kiai, para ulama-ulama, so nggih nyebut kula Habib nggih. Nggih nek pancen turune nggih menawa nggih. Tapi mboten Habibe ngaten nggih. Sing dinut Quran, inna akramakum indallahi atqakum. Nggih, kembali nggih. Nggih nek nasabe nggih insyaallah nggih bener nggih. Tapi mpun Habibe ngaten nggih, wuriyae inna akramakum indallahi atqakum. Niki wau pas ma'an manakib nggih, ijazah manakib nggih. Kula terangne, menapa kok kula kok milih ngiyane manakib? Nah, kula ngeten nggih. Dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngeten, khairun nasi man tabara bi ghairi. Bagus-baguse manusa iku wong sing ngalap ibarat yang liyane. Contone kae wong apik, wong ala, wong apa ketok to? Nah, iku dialap ibarat. Terus kae wong pangkat, wong bahagia ila akhirih, atau kae wong ora pangkat, ora bahagia, iku dialap banu tiba. Contohnya ngene, kula ngalap pilih mulang ngaji, ngamane manakib niku ngeten nggih. Siji ya, siji. Kakang kula Kiai Muhyiddin niku cabang Masyumi Banyuwangi, kali Kiai Muhyiddin kali Pait Banyuwangi. Nek ngomong nggih gedhe tau ngapusi duite pemerintah nu 17 juta. Kok ora iso hidup bahagia. Cabang Mas. Pas aku gak iso iso gaweane omah anake, to ngajeni anake, berangkane haji anake, atau nukone sawah anake ya kok ora. Dia tinggal masjid karo madrasah nggih sakniki nggih tasik. Niku kula arep contoh nggih. Kaping pindho kakang kula Kiai Jawahiri Bukaan Kepung Pare Kediri niku nggih tokoh politik. Niku nggih DPR. Si Muhyiddin nggih DPR. Niku nggih DPR, desane Kiai Mustain. Kok nggih mboten saged DPR, mboten saged bahagiake putra, hidupe ya biasa. Niku kula ala contoh ya. Terus niki kakang kula malih Haji Ma'ruf Jember, kakang kula let kalih. Niku nggih cabang NU. Nggih cabang politik, nggih DPR. Nggih mboten bahagiake yang rumah tanggane atau anake ya iso berangkatne haji anake ya ora ya gaene omah anake ya ninggali sah ombo ya ora ya kaya biasa. Terus kula
ibarat kae kaya ngono ya mung ngono ae. Wis aku tak ganggu politik aku tak ngaji ae. Ngaji ngamane manakib. Ngaji ngamane manakib, ngaji nggih mboten ngelone wong politik nggih mboten nganan gaya kang wis kabeh. Ngaji. Nggih alhamdulillah. Tatimbang karo kakang-kakang kula kok bahagia kula. Kula anak kula telu pun haji kabeh. Sampai mantu mau tak hajekne. Bojo sing tuwa sing enom ya tak hajekne kabeh. Lho anu mboten nyinggung. Ngeten Bu, nek kula ngomong wayah ki ngomong sugih tak dongane wae tak dongane sugih ngono Bu. Engko sampean anu gelo. Makane wong wayah ki kan mesti sugih. Nek kulpak apik tok wae sapa gelem diwayah. Mulane kula nindakake manakib ya alhamdulillah nggih. Nggih. Kula nggih pun haji ping 5. Ya anak-anak nggih pun kula gaekne griya-griya sedaya. Wis tak gawekne toko sedaya. Kula tumbasne mobil setunggal sing dereng sebab durung iso nyupir. Kula tukane mobil. Nggih. Niki mau ngaji manakib. Lah mula sampai nggih mau ngaji, kowe mula ngaji mawon mboten politik mboten nyinggung-nyinggung nggih mboten anu. Lah mulane kaya ngeten niku kula nindakake manakib. Kok diparingi kita bahagia akeh, ya kita akeh perkembangane baik agamane maupun dunyawi. Oleh karena niku manakib-manakib kita ijazahake kita ijazahake yang panjenengan sedaya, yang para kiai-kiai, ya dah. Dadi kiai-kiai iki ben iso sugih-sugih kabeh, dhuwit-dhuwit kabeh. Lah sampean nggih ngoten iso jembar rezekine kabeh. Lah mengko nek kiai iki sugih, lha ya ta. Ya sugih ra iso anu ta, mbangun apa-apa, lagi nulung wong gak duwe-duwe ngoten ta. Lah para kiai ta, rondo-rondo sing gak duwe ditulung, ya. Ya perawan-perawan sing nganggur ditulung. Nggih. Loh ditulung Bu ora dirabi. Rondo-rondo sing gandhe ditulung ora dirabi. Lah dirabi ya. Nggih. Lah niku lah kaping 7 ngeten. Kula niki keluargane nyai kula niku mboten ahli sunnah. Keluargane nyai bahkan nyai niku nggih mboten ahli sunnah. Mulane nggih sakniki ahli sunnah. Mboten ahli sunnah keluarga. Sugih-sugih nggih pegawai sedaya. Pegawai sedaya nggih angkat sugih-sugih. Nah, kalih kula niku nggih anu, sik pertama kali kados-kados mboten cocok ngoten. Mboten sae kalih kula. Setelah kalah sugih kalih kula, apik sedaya. Nggih dosen, nggih angkatan lah, nggih pun angkatan, nggih camat, nggih wakil bupati Banyuwangi niku sakniki meninggal, nembe meninggal. Niku ya, nyanu niku. Lho niku sugih-sugih sedaya. Ndek kalih kula nggih, wong kula santri gak duwe apa-apa, umure santri iki kan gak duwe apa-apa ta. Ya dadi nggih rada mboten anu nggih, rada mboten sae kalih kula. Nek ngomong rada nyinggung, yo mboten ahli sunnah, kula ahli sunnah. Masan pun kalah sugih kalih kula sae sedaya. Lah kalah sugih ngeten. Tahun 93 niki kula haji tiyang 3. Lah kakange nyai niku nggih haji. Wong kalih. Kula haji tiyang 3 mboten dodol tanah. Lah kakange nyai niku haji tiyang kalih dodol tanah. Maratuwa muni, jari kandhe plak apik haji kok gak dodol tanah, kowe kok anu bayaranmu akeh kok dodol tanah. Lho niku sebab ngono iku lho apik sakniki kalih kula sae. Mulane tak pikir donya iku berarti berpengaruh. Hah? Lha nek kiai-kiai ki sugih-sugih, ngono, ngamane-manake sugih-sugih, lah Islam ki berkembang. Negara pun go tentrem. Nah, apa meneh kiai ki dermawan. Nggih.
Ya ngono kuwi nulungi wong gak duwe. Ya mulai sapa niku nggih Risat nggih. Saking Romo Yai Ma'ruf Irsyad nggih. Ampun sangat luas e. Sakniki kula wae ijazah mawon nggih. Carane sampean pengen sugih dhuwit mboten? Marake niku paedahe ben akeh duwite, ben akeh murite, ben akeh bojone barang. Terus saiki manake tak terang. Maca manake ki piye? Maca manake iku tawasul, nggih. Tawasul data Allah tawasul ilallah ta'ala melalui Syekh Qadir Jailani. Niku tawasul. Maca selawat nggih tawasul, ziarah kubur tawasul. Nggih. Ziarah tawasul selamatan nggih tawasul. Iku tawasul nggih. Ziarahnya kuburing para wali teng Sunan Kudus para wali Songo niku tawasul. Kesebut wonten kitab Sawi. Kula waosak. Sebab niki teng Kudus ini wong ahli ilmu. Wong aku ulama Kudus ta wong Kudus akeh ahli ilmu. Iki nek tak waca marake iki gak tak terangne kurang paham mesine. Qur'ane ngeten. Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Lah ya. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman ladina itaku padha wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah wabtahu lan padha nyupriya sira kabeh ilahi maring Allah alwasilata ing lantaran. Nek tafsir Jalalain ditawdawake alwasilah bil imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lan nek tafsir Sawi ya niki Tafsir Sawi juz 1 Saqifat 372 ngeten. Wabtiga wasilah mayuqarribu ilaihi mutlaqon. Nyupe wasilah marang Allah ki endi barang sing marekne marang Allah mutlak. Wa min jumlati dzalik mahabbatu anbiya illahi ta'ala. Setengah sangka jumlah wasilah sing marekne marang Allah iku demen marang nabine Allah. Kaya maca ila hadrati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam niku wasilah. Wa auliya hilang kekasih Allah maca wala jami auliya wa syuhada wa ulasan iku wasilah. Wasadaqatu lan selamatan niku nggih wasilah. Kaya niki wae udah selamatan sampean dadi sukani diharan niku nggih. Lah niku selamatan niku nggih wasilah. Wah aku nek ayo nah. Wa ziyaratu ahbabillah. Wa ziyaratu ahbabillah lan ziarah kasih Allah taala. Iku ya wasilah. Ziarah teng makam Sunan Kudus, teng makam Wali Songo ya wasilah iku jenenge. Ya. Ya, nah. Wa kasati du'a lan akeh donga, akeh maca donga, wasilaturahim lan nepung sanak permili. Niku nggih wasilah sebute. Wa kasatu zikri akeh maca zikir walidzaba kadzalik tidak. Pokoke dzalik. Niku wasilah jenenge. Hah? Bener termasuk maca manake nggih wasilah marang kasih Gusti Allah taala. Niki satu pihak selamatan ziarah kuburing para nabi para wali sedekah ila akhiri donga iku wasilah satu pihak Imam Ghazali ndawake ziarah kubur ziarah kasih Allah taala sedekah ila akhiri iku ibadah Imam Ghazali ya. Nah, tawaca jadi
satu pihak ziarah marang kuburing para nabi, para wali, para ulama wassalihin, sedekah lan jasa akeh dan satu rami kabeh iku ibadah. Nek Imam Ghazali satu pihak tafsir Sawi juz 1 sahifat 372 iku wasilah. Nek Imam Ghazali ngibadah ngarani. Nah, jadi ziarah teng makam-makam niku ora musyrik uga. Nah, ibadah Imam Ghazali. Bismillahirrahmanirrahim. Aqismu tsani ayyusafira yen to lunga sapa adu li ajna ibadati krono areng ibadah. Imma li hajjin ana kalane krono haji au jihadin nata krono berjuang. Wa yadkhulan klebu bi jumlatin dalam jumlah yasi lunga apa ziaratu kubur anbiya ziarah kuburing para nabi alaihi salam. Ki ibadah. Nah Imam Ghazali ya. Wa ziaratu kubur sahabat lan ziarah kuburing para sahabat wa tabi'in. Nah ziarah kuburing para sahabat atau tabi'in itu termasuk ibadah. Wa sairul ulama wal auliya lan kabeh para ulama para wali iku ibadah. Nah satu pihak Imam Ghazali. Nah enak wong ngarani ya ziarah kubur iku kleru hujae apa? Iki Imam Ghazali. Ya, makanya. Wa kullu man utai saben-saben wong yutabarraku dialap barokah apa bi musyahadati musyahadaiman fi hayati ndam uripe man yutabarraku mengko dialap barokah apa bi ziarati lan ziarah iman ba'da fati sausis sidan iman. Nek uang kuwi mesti ulama iki man jane zaman uripe kena dialap barokah, badha meninggal dunia kena dialap barokah. Kaya Sunan Kudus ila akhiri perwali wasanga zaman sugenge kena dialap barokah, badha meninggal dunia ya kena diziarahi dialap barokahipun. Intaha Ihya Ulumuddin juz 2 sahifah 246. Ngoten dah. Iki ya. Dadi aja kleru, pon. Ya sampun ngaten mawon nggih. Lah sakniki sekedap kula nggih pun ngaten nggih keterangannya. Dadi maca apa ngarane kuwi maca manaqib nek miturut tafsir Sawi iku tawasul. Nek miturut Imam Ghazali termasuk iku ibadah. Ziarah sami kali ziarah kubur kala wau ila akhirih ya ngaten. Slamet kali sedekah bae. Slamet niku tawasul iku ibadah. Aja kleru. Abot sakniki sampean pengin tak faedahe manaqib nggih. Menawa sampean niku pengin jembar rezekine ngamani manaqib, wacanen manaqib kuwi, ini manaqib ya. Wacamen manaqib iku ping 11. Sama waca, santus nggih. Sama waca ping 11 zaman 11 dina utawa thariqatul ainiyah niku ping 9 inggih ping 11 tapi 9 dina. Manaqib niku sama wae pun diwasta kali Romo Fakrozi dah nggih pun sae pun kula ijazahi sama nglakoni. Lah sampeyan nek mungkin nggih. Engko zaman 11 dina ki nek wong wae dhuwit apa ora? Mbuh ya mbuh 10.000 mbuh 1.000 nek wong wae apa ora? Nek enek lah njalukmu dhuwit ki pira? Menjalukmu ki 20 juta kok wong wae dhuwit 10.000 kurang akeh. Wis wacanen ping 30 apa ping 17. Nek gak enek wong wae dhuwit kowe gak nemu dhuwit gak enek tamu gaib ngene ya kowe slametana slametane mayarae pendak tanggal 11 beliau pitik maca Fatihah yang Kanjeng Nabi sepisan
Syekh Abdul Qadir Jailani sepisan, wong tua loro sepisan. Nah, nggih. Mungkin sampean dagang lak laris. Mungkin ndang gris payu. Dan sampean iki pentingane iki mak agama murid ben akeh ngeten. Pendak malam Jumat selamatan bubur abang. Wah sedekah tawasul to. Wah ada sedekah sebut nih. Wah sedekah tawasul. Tak sing tawasule ngono. Lah tawasule ya kudu Pak Guru. Ya tak dudu iki. Lah tak ijazahi. Nek murid ben akeh, duwite ben akeh, selamatane bubur abang. Sekilo paling sithik. Waktu selamatan maca Fatihah yang kanjeng Nabi sepisan, Syekh Abdul Qadir Jailani sepisan, wong tua loro sepisan. Nah, ajalah iki. Lho samang lakoni nggih. Sama buktekne wong kula niki nggih buktekne duwite akeh apa ora. Buktekno isimane Kudus gone perdagangan to niki nggih. Akeh dagang samang lakoni. Apa milih tanggal nek donya pengen tanggal 11. Khusus donya, pendak tanggal 11 meleh pitik selamatan. Selamatan di pansak keluarga, terus tangga-tanggane nggih kena ngundang kiai ya kena, tapi nek ngundang Pak Yai ya nyangoni rada akeh ya. Ya ngono kena ya diwacake manakib ngeten mawon ya. Nek gak iso mbak gak iso maca manakib tuku ae dekek lemari sing dhuwur dipelihara sing apik manakibe ya. Thariqatul Ahniyah nggih ngaten ning Thariqatul Ahniyah le maca nggih ping 11 namung mung 9 dina. Nggih ngaten enek wong wae dhuwit apa ora. Ngaten nggih. Niku samang lakoni dhisik kabeh biasa dipilih apa manakibe apa Thariqatul Ahniyah apa jairusan yang sami mawon mungkin urusan dunya lho nggih. Gampil. Sampean mungkin kapan beli pitik setiap bulan buatan sampai 3 tahun sampai iso haji insyaallah nih iso haji nggih mungkin nek pun sang diterusne mungkin lah ben tahun iso haji nggih betahun kalau niku pas niki mboten anu nggih haji kula awake sakit wingi saniki mun latih saras muga-muga tahun ngarep iso haji ya kula ning haji ping 5 kula niku. Nah, nggih ngaten niku carane ben akeh duwite. Sang lakoni nggih. Lara nggih ngaten nggih, lara diwaosake. Wonten Kiai Fauzan lare tamu maca manakib ae. Lah niku nek urusan jembare rezeki nggih, jembare rezeki. Nggih anu. Hah? Lah Asma Arta niku nggih ngaten. Asma Arta sama Asma Arta nggih. Nggih. Sama Asma Arta niku enten rajai. Nah, mengke samang paruh atau yasiono sebagian sing digandeng raja. Lah sing sang gandengan sing sebagian ku digawe kulaan apa digawe apa? Nek kira engko nek digawe nuku, ge kulaan toko engko tokone duwite slamet gaene wong nyolong, gaene wong ngapusi, lan duwite engko tokone engko ya laris. Tapi nggih ngaten, nek niku ngene, nggih. Setiap malam Jumat selamatan bubur abang sekilo nek niku nggih dhuwit niku nggih aja lali. Lah mengke bareng mesisan nylameti dhuwit karo nylameti manakib setiap malam Jumat wis iso to kan apik sih nggih. Hah? Engko dhuwite engko lak anu. Mengko gak iso bangkrut ta. Engko. Kok bektekno gak iso bangkrut tukul ya. Nah. Sampun paham, Bapak? Hah? Paham? Hah? Dibaleni nggih. Nah. Pertama kali samang jajal dhisik, dijajal 11 dina. Poso ya kenek, gak poso ya gak apa-apa. Tapi lek maca ping 11. Baik manakib maupun jairum Thariqatul Ahniyah ben nggih. Hah. Thariqatul nek Thariqatul Ahniyah namung 9 dina, nek tapan manakib 11 dina. Lho sak jerone 11 dina, sak jerone maca iku enek wong ngeteri dhuwit apa ora? Enek tamu wae apa ora?
utawa ki nemu dhuwit apa ora ngono. Upama gak enek slametan ya. Gak enek terus slametan pendak malam Jumat utawa pendak tanggal 11 karep milih iki ben akeh duwite. Lha iku tawasul to. Tawasule ngono kuwi carane lah yang iku tawasule ngono. Ya kok tak waca kitabe wae kitabe. Lah iku tawasul termasuk kita ibadah selamatan kita yang ibadah. Gitu. Nglameti wong tuane lho, ndak malam Jumat nggih. Ngoten nggih. Lah nek kapan enek wong wae dhuwit atau nemu dhuwit, lah iku piro leh nemu? Apa cocok atau wis cukup karo maksudmu apa gak? Upama utangmu ki duwe utang ping dinyaur utang apa kaji? Nek gurung tutuk leng wis saiki lehmu maca kurang akeh. Ya kono maca ping 70 apa 30 apa 40 ngono sedinane. Engko tambah apa ora? Engko tambah apa ora? Ngono. Ya. Lah nek gak tambah ya aja segera njaluk. Engko nek gak tambah poal slametan nggih. Lah amalian manakib niki samang anu nggih. Samang dhisikne niki kuncine ilmu pesuruhan manakib kuncine. Nek wis mbok lakoni manakib iku kitab-kitab sing tersusun saka pesuruhan kuwi kaya Jairul Hikmah iku kena mbok lakoni. Tegese mbok lakoni gampang hasile. Mata ijazahane kabeh kitab-kitab wong kudus wis ahli ilmu. Dadi wis tak gawe gampang ae. Apa ngarani wis cukup wong kudus kene wis alim-alim, wis bagus-bagus. Lah misale nggo Jawairul Hikmah tapi ngeten nggih. Nggo Jawairul Hikmah niku enek tulisan njaluk dhuwit malaikat. Njaluk dhuwit malaikat niku kanggo haji nggih. Aja ki rabi. Ku njaluk ki rabi. Niki enten teng pesuruhan. Njaluk dhuwit nyang malaikat digawe rabi. Boten diparingi. Lah ya sing jazahi iki sapa aku kang jazahi ngono kok. Salahmu dhewe. Gawe haji nggih. Gawe haji nggih niku digawe haji ki nyuwut nggih kados teng Jairul Hikmah niku samang jaluk. Tapi nek wis manakibe wis kok lakoni. Ya aja setahun 2 tahun kula niku lek nglakoni manakib niku waktu njaluk dhuwit kangge haji niku 79 8 13 tahun 14 tahun kula lek nglakoni manakib baru njaluk dhuwit malaikat niku diparingi kula diparingi nggih haji 93 terus 95 97 2000 mboten ada napa-napa kula nggih amongan nyuwun nyalot lho niku tapi syarate manakibe lakonana dhisik nek manakibe ora mbok lakoni ya angel nggih enten kula critani namine Kiai Maki Sampangan Muncar niku kula duki haji tahun 82 niku haji kula dadi kula lah niku duki tengen kula sampean ora duwe dhuwit kok iso haji to piye carane ngono ya njaluk nyang sing kuwasa aku njaluk wiritane wong sepuh ngrika sing kula sukani nggih ngaten niku tapi dereng ngamani manakib dheweke diamani tak omongi jam 12:04 iku teko biasane malaikate jubahe putih jubahe putih sebane ijo engko ngwehi dhuwit utawa ngwehi nasihat ngono ae tenan dilakoni karo Kiai Maki malaikat iku ya teko tapi gedhe wireng mbok pojokan lan dhuwur yang ngopo aku mbok celuk melayu Kiai Maki tapi nggih iso haji nggih taune nggih mboten diwehi tapi nggih iso haji iku saking anu
gak bener tempatnya kurang bersih, tempatnya kurang bersih toya si kanggo anu kurang tempatnya kira-kira. Terus malih Kaji Asnawi nggih njaluk mboten diwehi nggih mboten dipethuki, tapi nggih iso kaji nggih tak nggih iso kaji kan. Ya pokoke njaluk kaji nggih samang tindakne, tapi manakipe lakonono dhisik nggih. Nah, ngeten nggih sama. Pun dalu niku Bu, nggih. Pun kula ulasin pun kata mau'izah hasanah wau. Nggih wan kula memang mboten ahli. Mulane nek kula lunga nek ana undangan saking ngitang pundi niku nggih evaluasi kula jak. Kula kengken ngundang. Masalahe kula mboten saged mau'izah sing kathah. Bisane nggih ijazah mawon. Ngaten mawon niki mengke nek salaman nggih anu nggih. Salaman nggih badhe punya. Niki ngeten mawon tak ganti donga mawon. Wis tak dongakne sampean wilujeng sedaya lahir batin. Panjang umur sedaya. Lancar rezekine sedaya. Sugih sedaya. Bisa ibadah haji sedaya. Husnul khotimah sedaya. Bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin salatan nastaghfiruka nasta'udzinuka bi adiyanana wa anfusana wa amwalana wa auladana wa ahlana wa ahla baitana wa atba'ana wa awanana jama'atina jamiyatina wa mansilatina martabatina wa darajatina kulli syai'in a'taitana wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim walhamdulillahil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.